Atur para putra atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun satera nyong ing pagempalan dalu punika mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodo atur para putra atur pambagya nyuwun ing Bapak Ibu sedaya bondo bahu pikilah tenaga sarta paduka lawan jiwa raga mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha suwun dumateng pangeran kakentonan kewajiban derek dawuh Gusti Pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran
pikir ora rumangsa udan terus mongso ketiga rasa telas katon-katon ning netra ora prantan disane ora tumamat ora kangen disane kosaya nemangan lara rindu dijani malang bisa mari yang lakon dadi bojo kita ana janggutmu turu jam 09.00 tansah katonono ning netra turu jam 1 lampu terus pateni lara bronto isone ora kangen isone kasayana lara rindu dicemoni sayang ngalu bisa mari yen bisa dadi bojomu pada bulan Roja, bulan yang besar sekali. Bulan Roja, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu ini jatuh beron Kanjeng Nabi. Waktu ini jatuh meos Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi maka mari kita bersama diperingati maka mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan terbukti jika tidak hormat akan dapat godok besi jika tidak hormat akan dapat godok besi tapi yang hormat diberi amal yang suci wis to ayo kanca enggal ganti lagu baru wis to ayo kanca enggal ganti lagu baru tangane bersatu kabeh kanca ayo padha guyub mula ingkang alon aja ganti do kesusu mula ingkang alon aja ganti do kesusu mundhat ora becik sarta maneh dikatoyo katos sampun cekap kang dados atur kawula sampun cekap kang dados atur kawula kula badhe katon pritane urip donya tapi yen lepat nyuwunku daya pangarsana kami yen lepat nyuwunku daya pangarsana sadaya para kanca mudolan yo yo yo
suci lain terus sing ati senadyan kaya nopo rumsa mong bisa ngrekolan joko Gusti kang tarik iki lan pasti kita sadar mong lampahi saya kelingan gawang-gawang esamu cahayu gawe sedih hatiku senadyan kaya ngopo kadungsa mong bisa ngrekolan joko Gusti kang paring iki lan pasti kita sadar mong lampahi ning pinggir Bengawan waya sore tansaya kelingan saya kelingan gawang-gawang esamu cahayu gawe sedih hatiku Assalamualaikum salam kula kunjung para ageng sedherek kawula ingkang sami rawuh ing mriki sedaya perlu amresani dumateng kawula nadyan kula niki rupa medeni nadyan rupa ireng kathah ingkang seneng mila kula niki saged dugi mriki sebab ditimbali kaliyan warga mriki ayo simbah-simbah kalau ibadah sebab umur ira sampun boten tambah rang ibadah besok ning akhirat lamu kaya gajah ora bisa mamah ayo bapak-bapak kalau tumindak tidak liak-liak jamane wis lupa lamun ra tumindak mangko Gusti Allah putus malaikat umurne wis cedak kados sekal kula pamana ila panjot dunging pagar sama Raga kang kaciret tresna tinali-tali ing jiwa
kegandrong parasmu ya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandeng wong liya ngapuran aku yen ninggal sliramu nanging atiku wis tutuemu Gusti tansah krungu apa panyunanmu muga kowe enggale tokanku ati turun lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing katompo Basane gambar mekarono ing ati nanging kudu aku sing duwe wis suka kaleno tindakanmu loro marga rasa tresno ra bisa dipaksa Hatiku percaya yen kowe mesti bisa nilai aku cuma diwoyo ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandeng wong liya ngapuran aku yang ninggal sliramu nanging atiku wis tutuemu Gusti tansah krungu apa panyunanmu muga kowe enggalen tokanku ati turun lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan setan tompo Babasane gambang anggarono ing ati nanging butuh aku sing duwe